Wisnu. Ini tak cekle sampai kan bijak sama dia. Birong tak. Jangan tak koyo orang kita nek aku ae. Apa sing modal namake? Aku nek rasa rumah tok. Jadi orang kita kan aku ae aku. Tangkulon. Tangan pulang Jari yo ini ani Nes. lah. Nes aktar Layar kuwi tak gereti. Plakok. Konangan apa? Sakri pas nggadur lor. Lah kok penak men kowe itu. Ini candi. Anak tekan luar kono, munggah bisa. Layar gelaran. Layar kuwi tak geret plaktor. merah ini. Banjiri. Pokoke wonge tahun iki atake kabeh. Si wong 6 kuwi sedina bar kene karo. Dodol banjiri. Karo Bapak lu sisa Rai. Bapak betul los lah. Itu Indonesia. mau satu bang iki apa? Dari ini tak ada Apa? papan wis lumu ini lho, enteng tanggane. Ini nanu malah awan bocor. Betul. Entar bisa hilang masuk kantor. Ini sunari kurang wati. Yo dok kender Berak banjir. langsung banjir. Pemangsang Katolik. Di pager kuwi lah. Mangsang wong juga nek titik banget terus dia. Lah kaya banjir sing bedo kan kuwi nah ukut kabeh lho. Bergantian sama Mbah Ombang terus banjir. Sembongan kok aman. Lah kekangelan sahawan yang sebel nganggur kaya nanti ning le taen. Lah yang seneng kok garap. Hati nek salah iki. Aku di nanda iki aku gak jerak sih. Yo. Mangan jomblo. Yo. Politik iki kan anak kelolaan banyu kan. Di tangan yo lho. Preteli. Yo yo. Bukan belajar makan iki. Jadi gak gelem kecut. Ya suka gue lah, suka kan kecut. Gak ada kecut. Cara mudah Kecut kok suka. tapi ya kita dendong nom-nom lah. Aku lagi nguni suka es. Nah, blimbing mula lah. Jeruk sama jeruk purut, Ya dah. Wong nang gulung-gulungan. jeruk purut sama jeruk pecel. Preteli kok. Katas bareng ya ora ta. Jadi ayo. Ini teman catai kuwi umran. Tapi nek alugos gulungan-gulungan Nek ora keterak banjir ya besok ngekei neh. Dan sawah saide nek apa lha iki. Kayak rong bak ya. icek kuwi nek kayak marsal Mati. mati. Marsal kubuk kan biyen andalan yo marsal. Dedek sak rong bak ya. Dia ini kan mangan ki mati. Kena dedek kok kena anu lho, minyak-minyak. Lah, minyak kowe nek nalut ayo kesuwen. Rajane, nek dedek kae karep tuku. Nek entuk slamper kuwi. Anu cukup. Dan tekan jagung. Slamper. Dedek campur menir apa ya? Ya kan di selap glepung Pak. Sasak karak yo jagung. karak punya. Tapi galak ya. Gedong ke atas itu. Lah tapi wong dekne nek wis cara mono pepakane mati sih. Dinggoni neh liyane iki. Iya. Enggak. Nek gak pakani terus yo Wong seneng makan. Balik orang mungkin telu mungkin pas. nek kali kuwi kok pakani terus lembong kali gone. Ya selama ndek cek gelem anak iki tandur. Ya selama selapat. Udah salah dia tak semplong. Orang awak. Rombong lembong kali sik pinggir musoe. Ora termoyu tok kok barang. Ya kali ini kan ya makan. Kali. Cuma dan menit tinggal iki sithik. Lah wong macul 10 dina wong telu wis piro ya matan dekade iki. Ya aku kalau wong telu, aku Pak Edward Paiman. Wis ketok.
kira telung dino dan gak ben kutok ku lho. Telung dino. Tae ning dandan galeng tok. Ketrak banjir ambrol kabeh dandan. Ambrol ta ambrol. Cuman turut bolongan iki lho, ora rapet meneh. Ini udin Sampai sewane aku. melintis galengnya. Ambrol wis tok. Kuwi nek sing kau di unggah-unggahno tengen. Wis ora sah kalau gitu. Iki wae sasak wong sok nek tik. Ora ngunggahi rasa gitu-gitu kamu Nopek lho, nopek sak kilo ra mati. Adasan ora mati. Adasan ra mati. Ya kuwi lah. Adasan Kan pengen karo ben puron wis kocak. Lindamin yang 16. Pindam. Pindam ini produk kebab. Agro bajo kok ya bapak Pak. Mulai. Ju. Sak liter kok kira polong-polong. Iku lho denane. Ora aku penasaran iki kok 400 mili. Bang, Kok ora jute tak delok ora abang kok. nggonku mergo akeh abang. Ya jute tak campuri ben puron kok. Padahal Rong bau, Mas. campur. Ku lego mintok, tak kei sak Obat suket 300.000. setengah. Lek bentengannya 150, perpurane 150. Kene kono ya. 300.000. Ini bro. Cek ben purane. Amak dadi 6 tangki. Kene 3 tangki sama 3 tangki. Cepet anu mati. Kesempatan iki mati. Aku ora peduli mati, penting pariku aman. Ora terlalu. Suket malah nunut urip jile lho, bingung kowe. Ngono Mas. Sing penting kono kalah karo pertumbuhane pari wis kerdil. Nah, Iku gene make dene ngumpuli. Ngelemprak bawangan mati kok. Wong kasep. Tapi lindomin semanggi ora bosok. Karo aku. Semanggi lho utah ini. Tapi bawangan sih biasanya angel nek mindumin kukut ya kok. kudune dicampuri Ya. telu, paling enggak anak eline iki. Kopi cacingan gone tanggaku pek kermah noplek lho ora mati. Ngrasa. Tok Lagi padahal kanggo sing gembu-gembu. Ngeplak gak soro. Langsung. Lek cilik tapi nak mewean iso ruwesi. Lah sampai wayane blood plus kowe kukut kok. Lah aku ben kowe nyempot sampai ping 3 nggo starmin nganggo bangsane ngono kuwi. Aku pisane nyemprote bengi. Ora matekno. Wewean lho maksudnya cilik lho, lagi bleni-bleni ngene iki lho. Malah Eros gul kuwi. Lah bengi ngono kuwi obat apa wae mati rumah aku. ora mati. Mosok. Ya, ora ngandel aku lho nggen ku nyempot. Sambate mong kono. Dhek kuning tapi semine. Aku rapu yo lemune. Lho, sing gak kesemprot. Tak delok emake. Dinyak Mas Sugeng ya? Endi jalan semprot ya? Tak delok lah denanane. Lah iki nglemprak kabeh ngene kok lagi mulai nglemprak aku lho. Aku penasaran. Tak tukono sak liter iki Mas. Campuri jempon gua nak campuri perkekeh kok. Ben kanggo suket sing atas-atas. Yo Mas Dek lho nggen ora tak campuri. Tandure lho terus merkekeh abang ngene aja. Lah perkara piye? 400 mili kene kono. Ah, aku langsung mlayu rene lah. Sing ora saurunge bulan purnama kok nek kaper semprot pisan tangkem campur. Biasanya bengi ning galengane rubung mime rubung apa ya gak mesti tenan. Jadi nyemprot bengi gak. Malah yo tegas. Lah pas aku bengi dia malah metu kok. Nek awan giuk kok. Cuma Lah aku bisa sampai jam 8:30 jam piro kok. kadang banyak terus Sore terus kok isuk terus sore. Isuk sore ngono terus. pas terang barang Ning kono saiki apa setrum. ora ya meniki mulai sing ora Ini metu ular-ular kan metune yang iki. Koro Gak tau delone. Ini brume sering tinggal turun panen tuh. nah aku bare nek koyo malah kok nganggo apa nopak tapi kok ngekei lengket Rekam. rekam Obat larang-larang aku. aku ya tetes tertentu. kok nambah raget nah aku malah Ora ya aku. Wis aku ora ya yo support. Ini boleh sewu nek ngarani wis ra mandi
Enggak akad. Yo kadare kurang. Ya mandi tapi Ini sing enek barcode iku lho. Tuku enek barcode. ya Iki pasti resmi. Wong lek judi iki mbok percaya murah. Iya ki mang apa? Noplek dikei Leicester. Cek dikei Leicester. Ben Puron. Yo tamu Ben Puron. Yo mendeles meneh. Kuwi aja disok ning tangki sik, gubek ning bak sik. soalnya tangki apa-apa karo diunan supaya mlebu Yo Balik nah. iki kudu karo Yo lek semprot buka debur. Nah, aku sak ono, kadang tak campur kaya. Menurutku ini tak tangki kene telung tangki karena telung tangki sekarang atas 50 mili bagian tangki cepat cepat Sing tak milih ya. restan ora tak pol ini dengan Sedikit tuh. Oke sedikit tuh. Jadi aku mesti sing dowo ngene iki. tak sembunyi kuwi lho selang ya kok ngratakno. Iki pirang-pirang kedok. Terus galeng kok. aku nyemproti anteng sur karo itik-itik suket kemangsane kaya wong-wong nyukur blayu enak suket tak gede enak suket tak gede Yo masih lu kok ngratakno berarti iku aku. saking ngilite ya mulane aku wani kendel kan restan sak tutup kok Tidak milih to. Wong tak ada Ya aku noplek lo. ukurane kan selawe 30 kuwi yo nek selawe manjat. pari langsung kuning kok iya nek pakai Itu ora apa-apa wis beranak. stres aku kok delokas tak kaya Sawe aku iki. ukurane kan selawe Selawe, 30 wis. kuwi restan lha kuwi tak kaya Sek, swidak wis swidak kok. Lah kok dadi 6 Oh, tidak. Eli plus lho Iki piro? 6 rong ada tak kaya apa sak tangki tau tak kaya rong ada Beh. Iki tahu aku beranang. Langsung beranang koyo tajang-tajang. kene iki wis tau yo sebau aku ore rong kintal wis tau mulai 4 ton rong kintal Kok akeh yo sak ngono. sak hektar ora dilupu terus digawe ya panen yo kuwi lho sedine Ora masih ora nambah karo ora padha ae oleh. sing penting iki stat utama kanggo nganakno tek ngono anake wis oke oyote wis dawane wis kanggone ura-uraan kuwi kok suket-suket dosa apa organik ya main oke habuke terus walah matoh ngono Ya, kret